Pun Kakang Sumaneng ayu wangsa negara nggih uga wangsa yuda nggih kula sedulur tuamu tanu jiwa anggone wis cukup beristirahat karena menempuh perjalanan kanggo menuju ning wilayah Jawa Barat masih ado ya Kakang ya mulai ning semono hayo bebarengan melaku anggolati wilayah kang saat iki didadekaken merupakan pemukiman atau kampung kang den bedah dening Kakang Wiralodra ya. Ayo bebarengan. ayo mangga Ayo Rai. sumangga Kakang ning adepan. Tinggal kari Kakang ning arep atau saliramu mangga. Nggih mangga Ayo. Sing hati-hati Rai. Matur kesuwun. Hari dening sedulur karena isun angemban amanah saking Kanjeng Rama Gagak Ireng danang dayungan Kanjeng Rama Gagak Ireng kang dening wonten ing wilayah Bagelen ajak kaget sampun ketambuhan antosan Rai. Boten ketinggalan ngaturaken matur kesuwun bos ara ngaturaken matur kesuwun toko rujak blimbing bos ara rojake mong sapiring posara bacelok digawe pusing wong pusing awake gering melar ning alam lahir yen kula kudu sepikir ning segala lelampahan bos putra Raja Wali sareng obahe gedhi ucing buntut panjang jadi pondok sok kaya ngulin-ulinan asal lanjang jadi pondok. Astagfirullahaladzim. Sungguh di luar dugaan isun endang darna bokat kabli semono laku lampah Rama Guru Pangeran Guru Palung beli dili kesanton yang kanare bosan gawe katon saliwate gara-gara mempertahankan kehormatan sampai ribut tetawuran sampai terjadi peperangan umur larang ning alam lahir yang kula mangan yen kula kudu sing sekabeh para santri lan murid Rama Guru Pangeran Guru sing jumlah anak 4 ditambah kelawan Rama Guru Pangeran Guru
selawe kabeh sehingga perlaya sawise maju peperangan kawan isun Endang Dharma Rama Guru gawe pusing ning pikiran gawe keder ning panggali bos arep maning pikir bapak kunci bapak panitia sareng mama lurah iman sareng ibu RT kang bayar boten ketinggalan sareng Kang Sukardi Gede Kang Sukardi sareng Yayu Suti Gede tanpa lawas jadi kelingan Kang Sukardi jadi kelingan karena sifat Rama Guru sing remehkaken kawan isun Nyi Endang Dharma sawise maju peperangan kawan isun sekabeh santrine Rama Guru kang jembe 24 termasuk Rama Guru selawe ning kabeh ngempas ning perlaya ning lebakin isun bakal gawe tapakan pinggiran ning pelagan ning wilayah Dermayu benjang anak putu wong Palembang yen bae kepengen nyekar ananing makam selawe ning kene benjang lamun dadi pedubuhan desa kan diarani makam selawe ya dakan semono kanggo anak putune Rama Guru Pangeran Guru bokat kepengen nyekar bokat pengen ketemu karo sing dadi Sudarma wong tua tekaha ananing makam selawe dilengen keringet kosi gede cilik abong-abongane wong wadon disangkane kulane wong wadon sing gampangan kecil bae nglawan wong lanang selawe mah tulikin ana suarane apa kini saya suwe saya parak saya suwe saya parak ada enak-enaknya menyumput dingin buah apa kini ya nyumput gak sungguh kaya deneng isun Wilalodra tumeka ananing wilayah Dermayu kali Cimanuk iki isun sengaja pengen notor ananing Jongor kali Cimanuk tapi kaya mau tak deleng ana sewot sawijining sosok wanoja tapi mendi kini suarane wong lanang kok si bagus temen sih ya wong lanang kok si ganteng temen sih ya wong lanang kok si kumut-kumut ya mas lah sore barik artinya ka wong lanang kok si bagus temen kok si wong lanang kok si ganteng temen kaya Mimi Kaji ya artinya ka siapa ka si tadi rabine ka non mas non masih perawan lah durung nakoni durung ada sampai izin bukat kita ke perawan tarang daya kita nih masih perawan dudu mengkonon nih isun sing mau melaku dewekan dadak sontak ketemu kelawan awakmu berarti lagi apa nih terbang gede kaberan yang sampeane lagi melaku dewekan nyekulane dewekan saya sing artine sing senalika isun dewekan sampean dewekan ketemu amprok pajongok
jare mbasane ana batur sing bisa diajak kanggo catur gunem, ana batur sing bisa diajak kanggo obrolan. Ana benere. Apa sing den omongaken kelawan awakmu? Ya, Ya. tapi kula makene Mas ngomong-ngomong ki Pripun, bagian Ci? ngobrol sing awit mau ngalor ngidul ngetan ngulon nggih. Antara kula karo sampean kan durung mengenal satu sama lain. Kula mawatir enak-enak lagi ngobrol sing ngelor mengkidul sing wetan mengulon ketemu-temu sampean rabine nyusul Mas. Aja watir do ayo. Apa sih? Isun iki masih lengoan, Oh masih perjaka, masih dewekan. masih bujangan. Iya. Gelem apa sampeane? Gelem apa bae? Ya artinya terbang gede kabaran. Mas, Iya. sekarang kendala kali wungu. Sapa kang sinambat? Isun Endang Dharma. Endang Dharma. Pangestu sampeane sinten? Isun Wiraludra. Mikaji, asli masih bujangan yakin. Pengen Apa sih? merubli. Ketengerapan nok. Tangan etak. Aduh, Oh. Saking durung mangan kono nok. Puasa date Raden mah. Siapa sampean mau? Wiraludra isun. Mas Wiralodra. Artinya terbang gede kabaran. Rasa seneng rasa bunga sawise Endang Dharma kepanggih kelawan dene sampean. Lamun boten keberatan, isun kepengen lebih jauh mengenal antara kula karo sampean. Maksude Ya sing atine kula butuh batur kanggo ajak obrolan termasuk sampean uga pada butuh batur karo kula. Masa wong lanang beli ngerti-ngerti ya? Masa iya kita kudu ngomong dewek? Masa iya kita kudu belak-belakan dewek? Mas. tapi amai kayak deneng isun wedi bae. Karena apa? Apa sih? Aja dewek wis duwe lanang. Bakal kita mau wong wadon sing jujur, bakal kita mau wong wadon sing setia, kita kudu duwe laki, bakal ning dhuwur panggung mah Masih dewekan. masih lengoan. Terbang gede kaberan lamun kaya konon. Mas, Iya. apa janji sampean? Isun kepengen barang-barang janji lamun sampean beli duwe sinandingan termasuk kula uga beli duwe sinandingan. Ini Mas, Nun, aja watir. Isun ning kene bakal tak buktikaken. Isun ora bakal sulayaning janji. Harap bareng-bareng janji kelawan barang-barang janji mumpung ning buyut dewek Itu, dihormati Bapak Kunci sareng Bapak Panitia Bapak Wasmin. Bapak Wasmin ku Bapak Panitia sanes Bapak Kunci kanggo Bapak segenap Panitia. ibu-ibu panitiane keding kanggo Mas Wantone keding kanggo sing lagi live streaming Mas bukat sampean duwe sadulur. Uga ora ketinggalan kanggo Mimi Rosa sing embutan. Lan Kanggo uga sapa kanggo maning? buyut. Sapa kan Ki? Buyut Sur. Iya. Kanggo calon tuan rumah tanggal 26 Baru ketinggalan kanggo sing Putra Rajawan. Mas Udi nok ibu sing gue kedung nang minangka ponakane Mama Mimi Dalang Rosa. kanggo mimi kubu kaji cari nih sinenok cin sama maku Haji Udi ya keding Kanggo Bunda Imu. Baru ketinggalan kanggo Rocky. Mama Sekar sing lani ngongkong Bos Putra Raja Wali moga-moga sing ditambah lancar rezekine lancar pagungkaran durung percaya kula ning janjine sebab durung Kang Mas anak buktine Kurang apa oh iya semene sayang lahir batin Mas pengen apa sok ngomong apa duduk Mas sing jadi dipengeni apa dudunya Ibu Hajaneti sing dijaluki dadi apa kesetiaan sing pengen kejujuran sampean
nih Mbak Buyutsu. Kanggo Bapak Kunci, Bapak Wasni, oke terhibur selalu. Mas, anak tamu mangga. Jalan-jalan. Mimi Rosa sing buta, Mimi Rosa sing buta, Bos. Mimi Rosa sing Siapa aja buta, Mama? Mimi Rosa sing buta, Neng Mimi Dian. Rosa sing buta. Si Ngongkong. Ganggu Neng Bapak Dian Panitia. sing Ngongkong. Neng Dian sing ngarani Ngongkong. Neng Dian sing ngarani Ngongkong. Kanggo Bunda Imu, Neng Dian sing ngarani Ngongkong. lalu ke kanggo Neng Dian sing ngarani Nok Ngongkong. Yeni. Mas Udi nok iput sedulur saking kedungan minang keponakan Mamang dalam kaji Rusti. Mimiku haja cari nih. Apa sampean bener sun pasrah mamaku haji Udi jiwa Sambung maning nih. Bos Putra Raja Wali. Mimi Rosa sing buta, Mimi Rosa sing buta. Nok Dian sing ngarani Ngongkong. Masih kanggo Nok Dian. Nok Dian sing ngarani Ngongkong. Nok Dian. Kakang beli bakal bohong, Apa yang bohong Mas? yen bohong kakang sumpah edan. Yu bareng janji muga disakseni Mimi Rosa, ning Gusti Yang Maha Suci. Sapa sing sulaya Mas Udin, awas kudu nerima nok iput ning cobane kang kuasa. Nok Dian Mimi Rosa, durung percaya nok Dian, Mimi Rosa, kula ning janji nesile Hongkong nok Dian. Mimi Rosa. Senyebab durung nok eci bos udah Putra Raja Wali anak bukti neng. Jadi apa sing dipengen Kejujuran sampean mumpung bulan lintang siang sini tarik masih kanggo Mama Kunci. siapa gini Yudian sing Hongkong, Yudian sing Hongkong, Mama Enok Yudian Sekar sing Hongkong, sing ngarani Ngongkong. Yudian sing Hongkong. Mas Udi iku sedulur saking kudu menang ponakane Mama dalang kaji Rusti. Mimiku haja cari nih Mamaku Haji Udi, Bos Putra Raja Wali. Kelingan sinalika perjuangan bengen Bos Putra Raja Wali. Coba Kanggo Bapak Tapi- Panitia. apa sampean bener tresna sun pasrah Mas Indra jiwa lan raga. Coba Mimi Rosa, Mimi Rosa, Mimi Rosa, Nyanyi Bapak Wasmini. Mimi Rosa, Mimi Rosa, ayu dia Mas Udin nok ibu kakak beli kebohongan. apa sumpah yen bohong. Biyen bohong masih sumpah edan. Kongon ya Mas. Iyo Bareng janji nok Dian Rosa, muga disakseni nok Dian sing nang Ngongkong ning Gusti nok Dian Kang Maha Suci. Nok Dian Mimi Rosa, sapa sing Mimi Rosa, sulaya Tantian, awas kudu nerima Tantian sing ning cobaane kang kuasa.
Sawise kula artine lebih dekat kenal karo sampean, sekian kula percaya bahwasane sampean iki wong dewekan. Ananging tentunya sampean tanda tanya. Iya. Bisa ning sepinggire kali Cimanuk nganti berantakan kayak kenen, tentunya berpikir apa sing tas terjadi. Justru iku sing jadi pertanyaan isun. Kula ki Mas jujur ngomong ning sampean. Endang Darman nembe bae tas tanding jurit ngelawan Rama Guru Pangeran Guru uga sekabeh para santrine Rama Guru Pangeran Guru kang jumlahe selawe berikut kelawan Rama Guru berarti selawe total. Berarti anak peperangan. Tas terjadi peperangan dekat semono Ya ampun. isun mah karo sampean kepengen kanggo langkah selanjutnya kula bakal ngincangin ning sampean hitung-hitung kula nyuwun pitulung karo sampean. Endang Dharma. Setelah isun angrongko akan apa sih dari omongan saliramu? Apa sih? Isun marah, Loh, bisa nih sampean kecewa? Angguri kelawan awakmu. Bakal perkebunan iku palawija oleh karyane isun. Ya ampura Mas, duduk bae isun sengaja kepengen ngoyak-ngoyak palawija kang ananing sepinggire kali Cimanuk. Ananging secara terpaksa maju peperangan isun kelawan sekabeh santrine Rama Guru Pangeran Guru sehingga sekabeh palawija kebon-kebonan sing ananing sepinggire kali Cimanuk nganti berantakan. Ora disengaja dirine kaula Mas. Perlu angwerwi Endang Dharma. Isun kecewa kelawan awakmu. Loh, Sebab apa? Palawija wis wayahe panen dirusak akibat peperangan kang Mas. terjadi. Isun kan wis ngomong ning sampean bahwasane isun nyuwun agunge ing pangapunten sebab boten sengaja kula gawe rusak ananing tanduran palawijane sampean, boten disengaja gawe hancur ning kabeh tanaman palawijane sampean Mas. Endang Dharma. Isun Sekian isun wis andune amarah kang gede. terus Ora nana ampun kanggo saliramu. maksud sampean? Sebab apa? Palawija waras uripe rakyat isun. Ning kono saliramu ngadagaken peperangan rusak palawija ning isun. Mas Pangeran Dharma, Iya. yen ogane mangkono tak prayogane mangsa wurunga apa sing bakal dadi penyuwunan apa sing penjalukan Mas Pangeran Dharma aja disangka isun wong wadon kang biasa toya gamana diri gamana Toya wis gimana? biasa maju peperangan anane sedhuwure banyu wis biasa maju peperangan anane sedhuwure gunung tak dadapi mangsa wurunga Endang Dharma. Apa? Sawangan apa sing genggam kelawan isun? bernama pusaka Sawijining suntik sing bakal melenyapkan awakmu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Allah. Akbar. Endang Dharma kasoran Melayu tunggang langgang bligarwen. Endang Dharma aja Melayu isun bakal tak gedak.
pakunci baik sing di jaluk aja semangku